lanjutake saiki pasinaoan pasangan gunane pasangan kanggo nyegah wanda sak liyane paten nang lan ro ing tengahing tembung lan tembung ing tengahing ukara Jawa lan pasangan kaya ing ngisor iki. Gatekno pasangan kaya mangkene iki wujude kaya mangkene iki. Tuladhane mangan ati. Iki pasangane. Niki mati mangan ati. Banjur tuladha kang kapindho macak hakim. Macak hakim. Iki kone dipasangi karo jadi macak hakim. Iki dadi muni hakim. Iki dipangkon dadi mati dadi hakim. Macak hakim. Ngono iki. Sabanjure pasangan gatekno. Pasangan kaya iki wujude nang ngisor iki. Tuladhane rujak nanas. Iki suku ru. Dipasang karo iki mati rujak. Muni iki nas. Dipangkon nas. Ini rujak nanas. Loro manuk nuri. Manuk iki kurang wulu. Ditambah wulu. Manuk nuri. Nek ngene manuk nari. Nek pengen dadi nuri iki diparingi suku kene. Sehingga unine manuk nuri. Kalau iki manuk nari. Sabanjute pasangan gatekno pasangan wujude kaya mangkene. Iki coba ditiru ditulis. Tulis C. Tuladhane siji rujak cingur. Rujak iki diparingi iki. Apa iki? Wulu. Cingur. Rujak cingur. Tuladha ping 2, tuladha kaping pindho golek cacing. Golek iki cacing. Golek cacing. Iki tuladhane. Terus banjur pasangan ro. Pasangan ro iki wujude ro pacet ya. Ro. Iki contone tuladhane jaluk rugi. Jaluk iki dipasangi ro terus dikeki suku rugi. Jaluk rugi. Banjure tuladha kaping pindho dalan roto. Dalan roto. Ya, wis padha ngerteni. Banjure pasangan gatekno pasangan kaya mangkene iki. Wujude kaya iki. Ana isor. Tuladhane jaluk kacang. Jaluk iki kacang. Ya, wis ngerteni
ta? Nah, sabanjure nomor loro tuladha kang kaping pindho. Golek kopi. Golek kopi. Golek kopi. Ya. Nah, ini ya. Golek kopi. Nah, ini bab iki sabanjure pasangan do. Pasangan do. Do wujude lah kaya pakai do. Do. Tuladhane manuk doro. Manuk doro. Nah, ini ta. Banjur tuladha kaping pindho golek dino. Golek dino. Pangerteni? Ya, sabanjure pasangan to. Pasangan to wujude kaya ngene. Apa to? Ya, tuladhane mangan tahu. Mangan tahu. Mangan tahu. Ya. Nah, tuladha kaping pindho gawe santen. Gawe santen. Iki dipasang. Ya. Iki mati none jadi ten santen. Nah, gawe santen. Nah, mangkono sabanjure pasangan so. Katekno tenang. Pasangan so. Iki so wujude lah iki. So. Oke. Nah, tuladhane wit sawo. Wit sawo. Nah, makateni banjur tuladha kaping pindho mangan salak. Mangan salak. Nah, wis paham? Ya, banjure pasangan wo. Pasangan wo wujude lah ker ngene iki. Tuladhane iwak wader. Iwak wader. Nah, iki pasangan mo. Nek iki pasangan mo. Nek pasangan wo, balik to. Balik ya. Hati-hati mek padha. Golek wadah. Golek wadah. Mek padha karo pasangan mo. Padha mungkere ya, mek padha. Hati. Banjur pasangan lo. Golek katekno pasangan lo wujude kaya ngene iki. Lo ya. Tuladhane ngecet lawang. Ngecet lawang. Ya. Kaping pindho tuladha kaping pindho iwak lodan. Iwak lodan. Ini sabanjure pasangan po. Pasangan po. Nah, iki wujude po. Tuladhane sikil titik. Sikil titik. Nah, pasangan po. Jadi ya. Teknik. Nah, kaping pindho tuladha nomor loro wedak ukur. Wedak ukur ya, paham? Nah, banjur pasangan do. Katekno pasangan do. Do wujude lah kaya mangkene. Tuladhane nyekel dodo. Nyekel dodo. Duduk dodo nanging dodo. Nyekel dodo. Pas. Mangan duku. Mangan duku. Iki kurang sukune. Nah, iki ditambahi kurang suku. Nek kaya iki mangan daku. Duku. Nanging iki mangan daku. Yen mangan duku iki diparingi suku kaya iki ya. Banjur pasangan jo. Nah, pasangan
pasangan jo wujudnya kayak ngene iki. Nah, kayak mangkene. Tuladane wit juwet. Nah, wit juwet. Nah, iki sukune gandeng. Nah, buat. Nah, kaping pindho tulodo, kaping pindho ngudek jamu. Ngudek jamu. Nah, iki ta. Paham? Pasangan yo. Pasangan yo, nah, pancet ya. Nah, kayak pakai ini. Tuladane golek yuyu. Golek yuyu. Nah, ini dipasang cipuran. Nah, pasang cipu. Golek yuyu. Nah, pados yoga. Pados sone yoga. Ya, gampang. Nah, banjure pasangan nyo. Katekno ya. Pasangan nyo. Nah, kayak mangkene iki ya. Krit. Nah, iki pasangan nyo. Oke ya. Nah, tuladane arep nyawang. Nah, arep konyet ceret, ceret, arep nyawang. Nah, iki arep nyawang. Iki arep nyawang. Arep nyawang. Arep nyoba. Arep nyoba. Oh, ya. Paham? Nah, sabanjure nomor pasanganmu. Ah, pasanganmu mepot mang karo pasangan apa mang ya. Jadi mepot tapi ora gandeng. Nah, ini mepot nanging bisa karo mang ya. Ini atau tuladane nyulek moto. Nyulek moto. Nyulek moto. Tulodo kaping pindho arep milih. Arep milih. Nah, paham? Ya, sabanjure pasangan go. Golekno atau gatekno kok biru aku. Gatekno pasangan ngisor iki. Pasangan go. Wujude go. Nah, tuladane kewan gajah. Kewan gajah. Kaping pindho manuk gagak. Manuk gagak. Nah, paham? Sabanjure pasangan go. Pasangan go wujude kaya ngene. Nah, wujude. Nah, tuladane nyitak boto. Nyitak boto. Nah, paham? Golek bolo. Golek bolo. Golek bolo. Ya, paham? Saiki pasangan to. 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 Nanging to. Nah, pasangan to. To. Wujude nah kaya begini. Jadi, tuladane siji mentang panah. Nah, mentang panah. Nah, ya, paham? Mentang panah. Nah, kaping pindho tuladane mangan tiwul. Itu tiwul nanging tiwul. Nah, mangan tiwul. Mangan tiwul. Nah, paham? Sabanjure pasangan ngo. Nah, pancet to ya. Ya, kayak ngene iki. Nah, pasangan ngo. Tuladane menggo nyiwo. Menggo nyiwo. Nah, paham? Nah, banjur nomor lorone mundak ngalem. Nah, lem. Nah, lem hati-hati. Lem berarti nganggo ngalelet. Nah, coba mundak ngalem. Nah, ini pasangan ngalet. Oh, dipakon. Mundak ngalem. Nah, ini pasangan ngo. Nah, banjur papat aksara murda. Aksara murda ing basa Indonesia diarani huruf besar. Nah, utawa huruf kapital. Contoh aksara murda dienggo tata
tunggu